singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil waktu sejenak untuk masuk dalam saat hening. Saat hening selesai, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus Kristus ada pada kami. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita nyanyikan Kidung Pasaman Jawi angka 107 kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti Sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang Kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminya. Sabda patuko wonten gesang kula manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita di hari pertama bulan Juli diambil dari 2 Tawarikh pasal 33 ayat 9 sampai 16. 2 Tawarikh pasal 33 ayat 9 sampai 16.
Tetapi Manasye menyesatkan Yehuda dan penduduk Yerusalem, sehingga mereka melakukan yang jahat lebih daripada bangsa-bangsa yang telah dipunahkan Tuhan dari depan orang Israel. Kemudian berfirmanlah Tuhan kepada Manasye dan rakyatnya, tetapi mereka tidak menghiraukannya. Oleh sebab itu, Tuhan mendatangkan kepada mereka panglima-panglima tentara Raja Asyur yang menangkap Manasye dengan kaitan, membelenggunya dengan rantai tembaga, dan membawanya ke Babel. Dalam keadaan yang terdesak ini, ia berusaha melunakkan hati Tuhan Allahnya. Ia sangat merendahkan diri di hadapan Allah nenek moyangnya dan berdoa kepadanya. Maka Tuhan mengabulkan doanya dan mendengarkan permohonannya. Ia membawanya kembali ke Yerusalem dan memulihkan kedudukannya sebagai raja. Dan Manasye mengakui bahwa Tuhan itu Allah. Kemudian ia mendirikan tembok luar pada kota Daud di sebelah barat Gihon, di lembah, sampai dekat pintu gerbang ikan, mengelilingi Ofel. Tembok itu dibuatnya sangat tinggi. Ia menempatkan juga panglima-panglima perang di tiap kota kubu di Yehuda. Ia menjauhkan allah-allah asing dan berhala dari rumah Tuhan, juga segala mezbah yang didirikannya di atas gunung rumah Tuhan dan di Yerusalem, dan membuangnya keluar kota. Ia menegakkan kembali mezbah Tuhan, mempersembahkan korban keselamatan dan korban syukur di atasnya, menyerukan kepada Yehuda untuk beribadah kepada Tuhan Allah Israel. Demikianlah sabda Tuhan, berbahagia setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabda Tuhan. Haleluya. Manasye sang raja. Alkitab penuh dengan hal-hal tak terduga. Manasye adalah suatu pribadi paling tidak bermoral dan totaliter. Tanpa ampun, ia memburu orang-orang yang tidak bersalah. Dengan segala upaya, ia menindas iman dan kebajikan, menyeret seluruh bangsa ke dalam kejahatan. Ia melakukan itu semua selama bertahun-tahun, dan dialah penyebab utama pembuangan Yehuda. Tetapi pada puncak kedahsyatan hukuman yang dijatuhkan Allah atas dirinya, Allah masih menaruh belas kasihan ketika ia berseru memohon pengampunannya. Mungkin para moralis di antara kita berpendapat, ia tidak layak diampuni. Dan terkadang kita memang tidak mampu menyelami kebesaran rahmat Allah. Namun, kendati segala kejahatan yang telah dilakukan Raja Manasye dan baru mau bertobat pada akhir hidupnya, Allah mengampuninya. Betapa besarnya anugerah Allah. Kisah Manasye ini patut menjadi contoh bagi kita. Jika ada anggota keluarga yang tindak tanduk dan perbuatannya menyusahkan dan mendukakan hati kita, masih ada harapan suatu ketika ia akan diperdamaikan dengan Allah. Meskipun mungkin akan terjadi pada detik terakhir hidupnya. Sama sekali tidak ada alasan bagi kita untuk berhenti berharap dan berdoa. Amin. Mari kita mengambil saat hening sejenak. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah,
mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Saat hening selesai. Ibu bapak saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita bersama satukan hati di dalam doa-doa kita. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken kuwing panuwun awit berkah paduka ingkang binabar lumintu wonten ing saruting gesang kawula. Menika ingkang dados daya kekiyatan anggenipun kawula tan kendhat ngeneraken kapitadosan lan pangajeng-ajeng dumateng paduka. Ing dalem mirunggan menika sesarangan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka. Kawula sami ndedonga tumrap jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita sak kiwa tengenipun ingkang tasih ngadepi pageblug COVID-19. Gusti paring manah ingkang tatak lan tetek, murih kawula boten gampil kuatos, boten gampil ajrih, ingkang dadosaken daya imun kawula ringkih. Ananging tentrem rahayu suka bingah ingkang kawula rasaken, lan saestu menika dados daya imun ingkang nyataken kawula. Mekaten ugi do Gusti, Gusti berkahi menapa ingkang dados program pemerintah anggenipun melindungi masyarakat lumantar vaksinasi, lumantar sarana prasarana kesehatan penunjang, lumantar protokol kesehatan ingkang dipun tetepaken. Menika wujud keseriusan pemerintah. Mila kalau minangka peranganing masyarakat ugi saged ngrespon sacara positif lumantar temen-temen anggenipun gatosaken menapa ingkang dados pitedah pemerintah. Sayanginipun sembodo nderek vaksinasi, menapa dene nderek wonten ing pitedah protokol kesehatan. Murih kawula sami kawilujengaken. Mirunggan varian-varian enggal wonten ing pageblug COVID-19, temtu menika ugi dados pangatak pamber kawula langkung eling lan waspada. Duh Gusti,
Paduka berkahi pemerintahan pusat dumugi daerah anggenipun terus berkoordinasi lan komunikasi paring perlindungan dumateng masyarakatipun. Gusti kanthi lan berkahi nurugan para tenaga ahli, juru medis, para pribadi-pribadi minangka sukarelawan. Gusti berkahi sedayanipun murih menika perangan anggenipun mujudaken pulihing kesehatan masyarakat mirunggan ing Indonesia menika. Mekaten ugi gesanging pasaman Paduka ing saindenging jagat. Mirunggan GKJ Salatiga Timur anggenipun Paduka timbali dados talang berkah Paduka. Paduka ugi kanthi lan berkahi program-program kegiatan pemeliharaan iman menapa dene kesaksian menika dados perangan ayahan tanggal jawab gereja peparing Paduka menika. Mila kala sami para pelados Paduka ingkang kapiji saenggotaning pradata pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, mekaten ugi pengurus wilayahan pepantan, tenaga administrasi, pekarya, pelados-pelados sing pangibadah, pelados-pelados kategorial anak dumugi adiyuswa. Gusti kanthi lan berkahi gesang pribadinipun menapa dene brayatipun Paduka tang kendhat anggenipun ngreksa jangkung rimati paring tentrem rahayu suka bingah. Mila ayahan menika katindakaken kanthi suka bingah kebak panuwun. Mekaten ugi ingkang maujud wonten ing panyengkuyung ing pandonga, ing dana, ing kekiyatanipun murih gesanging pasaman tetep adeg. Gusti ugi berkahi. Mila kados pundi kawula minangka brayat pasamuan saiyek saeka kapti mujudaken pemeliharaan lan kesaksian. Mirunggan ugi wujud-wujud diakonia. Mekaten ugi lumbung kasih GKJ Salatiga Timur dados talang berkah Paduka dumateng sok sinten kemawon ingkang betahaken. Mekaten ugi gesanging umat ing sadengah bot repot rentenging gesang Paduka tan kendhat anggenipun paring pangatak lan pamberek babar tentrem rahayu lan suka bingah. Mila nalika kawula nandhang raga sakit sae karimat ing dalem menapa dene griya sakit kawula tetep tatak lan tetek lan tansah kebak pitados dumateng Paduka pilih asta Paduka binabar paring kekiyatan kesarasan dumateng kawula. Kawula ingkang lumebet wonten usia adiyuswa Gusti ugi paring tentrem rahayu lan suka bingah. Mila kawula ugi tebih saking klukra lan semplah ing tansah gumregah semangat ing saben dinten. Kawula ingkang nembe ngraosaken pergumulan wonten manah sae gegelan kacuwan menapa dene ngraosaken semplah ait kawontenan jagat ingkang awrat menika, pergumulan ekonomi, pergumulan kalian para sederek. Gusti ingkang paring uwal Paduka ugi ingkang babar tentrem rahayu suka bingah murih kawula enggal gumregah malih, semangat malih, nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosan. Mirunggan ugi ingkang nembe ngraosaken bebek wonten ing sesambetan antawisipun suami istri, tiyang sepuh anak, mertua menantu, kalian sederek. Gusti ugi pilihaken murih asah-asih asuh atut rukun sih sinihan maujud nyata. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebih ing papan-papan sanes kawula ugi sami ngatosaken sami donga dinunga sami njurung ing kapitadosan pangertosan menapa dene tumindak ingkang nering pangreh Paduka. Mila senajan to tebih kawula ngrasaken caket. Mirunggan ugi brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur anggenipun ngupados rejeki, anggenipun didik nggulawentah para larinipun. Paduka tan kendhat anggenipun babar panganti berkah. Murih anggenipun mados rejeki, kaparingan rejeki sak cekapipun, anggenipun nggulawentah ndidik para lari, kaparingan kawicaksanan lan kesagetan. Mila brayat-brayat menika tansah atut rukut sih sinihan, asah-asih asuh lan dados tepa tulodo palupi dumateng brayat-brayat sanesipun. Mekaten ugi anak-anak kawula ingkang tan kendhat ndedonga berusaha kerampungaken studi,
manggihaken jodoh, pados pedamelan, ngantu-antu momongan, menapa dene tasih berproses wonten ing pasinaonipun. Paduka paringi temen, teliti, pinter-pinter njagi diri, mila menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ing gesangipun ugi kasembadan. Gusti paduka pirsa lan mireng menapa ingkang dados panuwun lan panyuwunan kawula. Sedayapun kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula, donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula nggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Para ibu, bapak, derek, lare-lare, kita ngeneraken manah nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.